Yo, ora tak selai. Kabeh mau budidayaku. Akal-akalku kang supaya kang Mbok Murtosia semingkir saka kraton Murtosia. Tangeh nganggo lamun bisa kelakon. Waton aku isih jumleger urip ana ing jagating sesrawung. Nanging dina iki kowe bakal mati saka tanganku. Kelakon tak kecing. Sampun jebabah jebane lemah. Matur nuwun Gunasari. Yen ora ana kowe, aku bakal dumangkane pati saka Kang Mas Baku. Mula saka kuwi, Nggih. yen mengkone aku dadi ratu, aku ora bakal lali kelawan kowe. Saestu. Iya, Matur nuwun. nanging isih ana siji kang dadi kepalaku. Sinten? Kang Mbok Murtosia. Kowo lan sereten nganggo darat. Saiki kok tindak sendika. Latihan bento ta piye kowe? Kok iso ngelone mau wedok latihan bento nang samu lho. Lah wong ora ana kancane gremeng dhewe. Ngrasani mesti ngrasani bojone. Lah piye to sampean ki yo kebangetan kok, Kang. Kok iso kebangetan? Lah yo sampean coba iso tuku rokok. Lho sing wedoke ora mangan. Wih. Tuku rokok. Sapa sing tuku Lah rokok? iki tuku rokok RA. Walah. Iki tegesan tak sumet neh. Mbah tegesane sapa butohe aku iso kebul. Lah ngono kuwi nak yo kudune mikir sing wedok. Bojoku wis mangan apa durung apa piye? Ora nak sampean wis. Mangan kok takok wong lanang, kudune wong wedok sing ngandani wong lanang nyepakno mangan. Ora wong lanang-lanang ngene iki sing mbok kon gawa. Sing ngomong sapa? Lah iku kadang gawa rono iku dol apa? Ngono kok. Heh? Aku ki ngomong kowe kuwi kok ngapa nganu wong iku wong liwat iku. Wong liwat ngono do sugih-sugih, mula segone do digawa lunga. Lah sampean sego ora duwe
beras ora duwe. Alah. Lah kowe dikon tuku beras ya ora iso. Lah mbok kon tuku beras ora ana duwite terus le tuku nganggo apa? Loh, kowe ndek nganane tak kei dhuwit 3.000. Tak. Hah? Wong wedok kok boros. Gundul. Apa? Lah wong dhek 3.000 lho kok mbok gol-golke lah ya. Beras saiki ku regane ki pira? Beras saiki lho regane 15.000. Kok iso dhek 3.000 mbok tekokne entek? Berarti wong wedok sing ra duwe akal ya kowe. Lu kok ora duwe akal iki karepmu piye? Aku mbok kon ngopo kok muni ra duwe akal? Wong urip iki dikei akal, dikei pikiran, dikei sikil ponco ndriya komplit. Iki kudune dinggo. Ora mok nggo pantesan tok. Lah terus mbok kon ngopo wong duwe 3.000 kok mbok kon nggunakan akal? Lho. Alah. Duit 3.000 iki nek cara aku. Iki entuk barang dengah. Lah kok kepenakmu anggonmu ngomong to Kang? Coba takonke duke kene iki nek dhek 3.000 ki entuk apa? Iso Tenong rak pateke. maksude. Wong iki aja nganti entek akale. Lah mbok kon akal piye nek dhek 3.000 ki mbok kon akal piye coba? Carane duit 3.000 ben iso entuk beras. Ya. Carane duit 3.000 iso entuk endhog. Ya. Carane duit 3.000 iso entuk lombok, terasi, brambang, bawang. Iki nganggo akal. Lah terus akale lho piye to Kang? Ijeh ora iso carane. Ya ora ngerti aku kok iso. Oh, alah Dek Ben iki ke tau sekolah ta ora le. Nduk. Oh alah Kang wong lanang kaya kowe. Lho nek ra kaya aku kaya sapa? Kok iso? Carane tak warai ya. Carane piye? Bungokno. Ya. Umpama kowe duwe dhuwit 3.000. Aja mbok ketokno gegem cekeli. Terus? Mara ning kowe butuh apa? Beras. Ayo beras jeneng wong mangane butuh beras. Mara ning toko bakul beras. Nah, terus? Tekok. Beras mesti ya dijejer-jejer. Ya apik arek ngono kae. Umpamane bakule wedok. Bu, beras sing paling empuk, sing paling enak niku pundi? Mesti wonge rak ngedohno. Iki lho, Mbak, beras sing paling empuk. Aja percaya. Ora entuk percaya. Ora entuk percaya. Lah terus? Ah, jenengan mesti ngapusi pareng kula ngangge conto riyin. Mek sak gegem adahi plastik. Duwe utoh kowe entuk beras sak gegem. Lah sak gegem apa ya kena diliwet? Lah dalah yo golek toko liyane neh to, Nduk. Golek toko liyane. Golek toko liyane praktekno padha karo sing pisanan. Bu, beras niki empuk napa mboten? Nek diomongi empuk, aja nggugu. Mek conto sak gegem wis dadi 2 gegem. Golek neh toko liyane nganti sak cukupe. Ya. Ha. Biasane bojomu dikepruki wong sak pasar. Kok iso Lah dikepruki? nek ora coba angger toko aku kudu ngono, angger toko kudu ngono. Lah suwe-suwe ra dikepruki piye? Ya carane no aja angger nggon no. Umpamane saiki ning pasar Sulang. Sesuk ngalih ning pasar Lasem, bar sesuk ngalih ning pasar Pamotan, sesuk ngalih pasar Blora. 30 tahun kowe iso sugih perkara dhuwit 3.000. 10 tahun ora sugih ning bongko. Sebab Lah ya ora mbok kon ngono terus dititani wae sesuk dikepruki kok iso. Tapi apa? kowe nek dikepruki ning rumah sakit tak kasusno no, malah entuk dhuwit cepet. Gundul. Gini ya. Kowe iki seneng nek bojomu dikepruki wong ngono ya. Lho, carane golek sing dhuwit cepet iki kowe kon ngepruki wong. Engko nek kowe dikepruki
terus dikasusno didenda. Saiki ngene wae. Timbang aku mbok kon ngepuki wong, apa ngene wae Kang, wong sampean yo ora iso ngekeki dhuwit aku. Ya. Ngene wae, sampean kok mlaku ning dalan ben ketabrak motor, lah iku malah duwite akeh. Lah engko sing entuk dhuwit sapa? Aku. Lho kowe ora mudeng kok. Aku nek ra mudeng. Engko nek iya nek wonge terus tabrak lari, kowe nek gudak piye wong kowe wong wedok, alung kowe ae. Alung kowe sing ditabrak. Apa ngene? Apa? Kowe mara ning gone Kali Untu. Kali untu nggon apa, Pak? Nek Kali Untu kadoan ning Kali Ombo. Napa rono? Ya terus ning kanan. Dadi PK. Untuk duwe akeh wis ah. Untuk duwe aku ora canom lah aku wis tuwa kok mbok dadi PK lho kebangetan iki. Kowe iki ya ta wong aja sing enom golek sing wong tuwek-tuwek. Wong tuwek-tuwek sing duwike akeh. Dadi aku mbok kon tawa-tawa karo wong tuwa-tuwa ngono. Iya, engko nek wonge mbok rayu kenek dompete jipuk. Mumet rasake ndek bojo. Mumet apane? Sirahku. Siram coplok ben ora duwe sirah mumet. Walah, ya. Lah kene Wong urip ini kok dikeki nyawa barang. lho, kok ora dikei nyawa jenenge urip? Lah nyatane sampean iki dijak omongan apa iki? Bulet ben supaya sampean ra nyambut gawe. Mbok ya kaya wong kene ngono kuwi. Nyambut gawe sawah, nandur-nandur mbako, apa nandur-nandur jagung, melu-melu ngocok wong ngono kuwi gak ya entuk dhuwit. Dulur-dulur kene anane nyambut gawe. Iki kan duwe anak. Digonthok kaya panjenengane Pak Amin. Jenengane Mbak Lilia. Iki duwe harapan nek anake sing disunatno Dek Aska iki besok sekolah. Lah kowe gabuk ora duwe anak. Iso kok iso aku gabuk. Ya wijimu kuwi sing ora apik. Wijimu sing gabuk. Kowe ngenyek aku gak iso duwe anak. Lah nyatane mbok tandur ya ora iso. Ning ndi oleh ku nandur? Ya ning aku ngono ora menteng-menteng ngono kok iso. Berarti sawahmu sing baceket. Ora iso ya paculmu kuwi sing bengkong. Ora iso wong nyatane tak nggo macul, tak nggo nandur ning gone ini ora sida ning. Oga ora. Kok nandur ning ndi mbok nggo macul ning ndi njajal kondo. Macul ning kowe. Kondo. Macul ning kowe. Iso. Lho wong tandur. Aduh. Syukur. Ngantek balik lho. Balik lah aku cuwoco kencenge onoan yo ben. Uang Iso kok. ngrokok aku ora iso mangan kok iso. Wong iku nek ora ndek anak iku ya aja terus muring-muring. Lah ya mureng-mureng aku lho ora njaluk bondo donya, aku njaluk gawekno anak. Lho kan njalukne gawekne anak yo ora gelem ora iso, ora dadi. Ngono kuwi jenenge apa gabung apa ora wijimu? Gabung iki yo pacule cilik bungke isan. Hah? Sawah iku lho banyune kakean. Yo ora iso. Sawah anggere ame tak paculi ngecembeng. Alah. Angger tak paculi ngecembeng. Oh ya ora iso ya paculmu kuwi sing bengkong sing cilik. Lah nyatane tak pacul. Piye? Pacul ning ndi? Ora maksudku tak ameh tak jajalno tak paculno liyane oleh ta ora. Walah. Sapa sing gelem ngono lho nyawang sampean ki sapa sing gelem? Sampean ki wis gundul, ya. Wetengmu gedhi. Lho kok arep macune sawahe wong lho nyawang lho sepet. Nah ora tau ndek dhuwit. Sapa? Sampean ora tau ndek dhuwit. Wong lanang iki gak ndek dhuwit ibarate iki sapi Brahma. Kowe roh sapi? Roh. Sapi wedok karo sapi lanang ki aji sapi lanang. Ngono. Ora percaya. Ya aku eling saiki wis ngene Kang, wis sampean mau jare sapi Brahma. Engko aku tak golek sapi wedok, ya tak klumpukke pirang-pirang sapi wedok kan nak ngawinke ning nggone sapi lanang nang untuk bayaran. Iya. Kok sampean ngawini sapi kabeh kuwi untuk bayaran men aku. Lho, aku mbok kon ngawini sapi. Lho lek jare mau sapi Brahma. Dadi sapi Brahma kuwi dadi petingane wong, kok nantuk duwe akeh. Wis ta ora tak amuk kowe. Lho, Apa? wong iki piye wong iki? Lho kok wong iki piye karepmu piye? Lah sapi Brahma aku iki gak Brahma. Lah mau jare kondo sapi
Brahma. Maksude sapi Brahma lanang karo sapi Brahma wedok iku aji sapi Brahma lanang. Mergo sapi Brahma lanang digoleki wong nggo apa? Nggo netesno wijine nggone sapi Brahma wedok. Lah mula kuwi gandeng sapi Brahma lanang ora ana, gantine sapi Brahma yo sampeyan. Sampeyan tak dadekke sapi Brahma, engko ben diparani sapi Brahma wedok. Ya ora ana kok aku diparani kon ngawin sapi dak terus Lho malah apik. malah apik piye? Iya, kok lahir apik. Ora perkara laire. Lah kok nek sapi wedok ngira aku melon. Malah dikremus ndasku. Ya ora apa-apa tenan yo sapine malah apik, awake sapi, sirahe sampean. Seneng kowe. Seneng aku entuk dhuwit ora ngene iki, arep mangane ra iso. Menjalane anak wis Mangan ora iso cangkeme meng ndi? Lho cangkemku ya ning kene. Lah kok ora iso mangan? Sing dipangan ora ana. Sego. Lah sego ki nek ya tuku beras mau wis kondo ora ana beras. Kowe goblok kowe boros. Nah, Dikei dhuwit 3.000 mbok entekno sedina. ayo takokne bune kene iki dhuwit 3.000 ki entuk apa? Entuk lombok ya ora iso kok iso. Kowe terae wong boros Ora iso. dingek. Tak tukokno barang dengah ya mbok doli. Aku mbok tukone apa? Lah ndek ngenane, Hah? aku entuk Apa? gawean sithik. Terus Kowe nangis perkara roh Bu iki nggawa gelang. ya pengen aja jeneng wong wedok kok Lah wis tak tukokno gelang 3 dina mbok dol. Lah nek adol nggo mangan ra ono. Terus ana bucare nggawa anting-anting permata. Oh iya. Lah Aku tak rewangi mocok metal tebu. Tak nggo nukokno anting-anting kowe 3 dina mbok dol. Lah piye nukono nganggo jatah di blonjo? Iki mau roh Apa? garwane Pak Amin nggo kalung gwedhi. Yo pengen ah. Lho urung tak tukokno kok wis mbok dol. Piye? Piye? Ngene Mbak Lili, Heeh, terus? kowe kepengen kalunge Ya, sing gedhi. heeh. Urung tak tukokno kok wis mbok dol. Lah rong mbok tukone tak dol ya tak dol iki ndasmu piye? Kok iso. Nun. Kowe iki roh wong tukaran ta ora? Mertamu ora roh. Ndelok sik. Sing duwe omah ki damai apa genjatan senjata? Sing ndek omah tukaran. Kamu ora duwe sopan. Balik. Iku balik ngono lah wae tukaran kok. Ijah tukaran ganggu wong tukaran. Ayo ditutupno. Ayo ditutupne rumah sana aku wedi tak tukaran karo kowe. Omah Omah apa? ameh tak sewakno. Mbok sewano? Malah. Mbok sewano? Lha iku gedheke mbok sempali mbok dol. Lah kowe iki wong lanang. Ngono ya ora gelem buntoni ya malah mbok cepoti kabeh. Pelem ameh tak jipuk gak oleh kalau dipangan codot sitok. Lah codote ya codot kowe kuwi kok iso. Wong Wong apa neh? danane angel. Kowe iki sing kandhane. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Mlebu karepem ora mlebu karepem. Wong nganyelno wong. Bisa urip barang kok iso tuan-tuan. Jet tukaran ora, Kang. Tukaran ke ora kare aku. Api eca. Nerapi ora ditanggap Pak Amin. Wayam. Yo, Apa? Macem eca. Macem ora macem piye? macem piye? Yo, Ngandek. di sementara damai. Lo Engko tukarane. Pokoke tukaran jilid 2. nganggo apa? Ana wong tukaran kok berjilid e. Terae wong tak lebokno Facebook Pro ben FYP. Gayamu arep bledhet kok kono. Alangku nanti yang mbok nggo dolanan meneh. Wong omah-omah kok tukaran terus. Lho, Kapan lemu iso sugih? wong ning ndi wong? Woi, Oi. aduh, lu ngaleh rono. Oh, ya ngeget-ngegeti wong kowe iki kok didi. Sampean niku lho, Kang. Apa? Wong omah-omah kok tukar padu terus. Lah kene
Iki lho, katokku mbok linggih. Sapa sing ngene takokmu? Ora ngono. Jane wong tukaran ki untune apa to, Kang? Ya untune balung. Untu kok untu apa? Aku iki menjelaskan kok omah kepengin ketemu Kakang. Lah wong bareng ketemu kok isine rumah tangga kok tukaran ae. Lah aku mau ya kakangmu ku ya sedaya jak tukaran. Yo kowe iku Ora sing iso ya ngajak kowe. gelut. Kok iso wong lanang ora gelem nyambut gawe temen-temen. Oh. Wedok anggere cangkeme loro. Loh, endi sing siji wong cangkemku siji? Lah iku dhuwur karo ngisor. Jajal nek cangkem ngisor tok apa dhuwur tok ora iso tukaran. Ngono. Contoh iki kaya dulurku lanang Mas Amin iki lho. Gini Ora tau tukar padu, ora tau tukaran, isine mung rukun. Kanugrahan Allah memberikan rejeki. Daleme ya apik tingkat. Lah saiki kowe tukaran terus omahmu do bolong kabeh lho. Aku wis duwe pedoman, Pedomanmu apa? bondo mati ra digawa, golek lah apa? Melarat tak ben yo. Iya. Lho, dadi ki mang lemu tukaran ki perkara Ora mangan, ora mangan. malah ngenyek. Diomongi ora mangan ya. Jaman wis kaya ngene kok ijo ana wong ora mangan karo bojo lho. Tuh, angger tangane gelem gemrebah, Terus tangane gelem begar ki ya tetep iso mangan nah, Kang. angger tangane begar, Mesti iso mangan. ora mesti. Nek tangane begar ki mesti entuk kaya akeh. Ah, sing kandha sapa? Mas Amin. Lah iku petinju tangane gegem kok duwike mbelu. Kowe tumuk petinju tangane begar, nek jotos, ayo tak keplak kowe ngono. Petinju tangane gegem. Omongan karo dagelan iku wonten. Lah kowe tak kandhani ya ora gatal. Aku sebab kepok aku aduh. Lah kowe sapa wong kowe bojoku? Lah aku sebab kepok nek kapan karo ngono sing kepok ngono kok aku sebab kepok. Aku mbok gebok, mbok kon gebok ngono. Iya, kepok. Kowe roh unen-unen. Apa? Sudah jatuh tertimpa tangga. Lu kok iso? Wis gelut karo kowe ora entuk bayaran. Ora untuk bayaran. Ngene lho, Dik, lho ndi Lho. lho. Maksude iki lho, wong tangan angger begar kok entuk dhuwit. Lah iya, Lah iku petinju lho, gegem ya entuk dhuwit. Piye? petinju. Gegem entuk dhuwit. Lah kok iso? Lah nyatane, dul miliatan puluhan juta. Wah iya. Lah iya. Nek ngono kowe dadi petinju. Aku wis tadi petinju gak ndek musuh-musuhku ya iki tok. Ora tak terusno. Anu jane iki lho lem tukaran iki lho perkara apa karo Mbak Yu. Kejaba ora iso mangan. Iya. Wes, engko tak bantu. Ora ndek anak. Tak kon gawe anak mo. Wong ngancen pacule cilik kok dadi ora dadi. Dadi le tukaran kang angka loro iki mau perkara ora duwe anak. Silahno pacule jaran dan kelenger ndekne. Wong nyek pakai Ora kuat cilik. mangan, aku siap bantu. Ya, Lah saiki ora duwe anak. kowe kudu siap bantu. Aja guyu aku. Lah mosok aku tek kon bantu nek keke kangane dhewe lho. Ya ora apa-apa sapa ngerti karo kowe iso ndek anak. Piye iki? Ya. Mah, Gelem. Ojo kok ditawak-tawakno. Lah timbangane kowe gak ndek anak karo aku. Lah mulo kowe kuwi gelem mo. Gelem karo sapa? Karo aku lho. Nyatane ya bolak-balik tak paculi baceken terus kok. Baceken aja pati. oh alah yo. Wong loro kok gegere kaya ngene. Mulane lho gak ndek anak engko nek tambah anak malah rame neh. Aja tukaran terus go, Kang. Contohe kaya aku iki. Aku ora tau tukaran. Ora tau tukaran wong langsung pegatan. Lah nek aku tukaran kan terus damai ya, Dik. Ora pegatan. Ora ya, pegatan, Kang, piye carane iso damai neh. Lah nek kowe ora tukaran malah Pegatan. wis pegatan bojo mbok kekno kancan.
Mas Ambak Kondiang. Aku aja kaya kanca ya. Sing gelem kowe diakurang sapa? Ya kok ngerti kok nang kanca apa ana sing gelem aku ya mah. Elah wong Piye-piye ya? dengi ana pitik kluruk roh kowe semaput ra nduk kluruk. Ora ngono kok. Malah rambung-rambunge kok malah ngundomono aku iki lho. Lho kok ngundomono aku ngekeki contoh. Mergo kowe maido karo aku. Lah, Wong kok aja tukaran ae. lah iya. Tukaran nenek gunane. Ha. Alon tukaran ning bar rukun. Ha. Timbang gak tukaran terus pegatan mbok pilih ndi? Heh? Cocok. Dalem tukaran terus rukun ya, Dik. Iya. Lah aku pegatan tak ana jalarane lah, Kang. Lah jalarane apa? Digondol kancane. Berarti bojomu gak tahu mbok jak tukaran. Lah iya. Jak tukaran ben ora digondol kancamu. Bojoku tajak tukaran bendina malah disuraki wedhus karo sapi. Lah yen saiki nek upamane Mbak Yu digondol wong, sing gondol iku lho gek sapa? Wong rupane ya pas-pasan ngene. Dong paling yo tak mendem iku. Rene tak omongi. Pancen jane ngono, omongan iki nek tak pikirke bener kok, Kang. Karepe Mbak Yu ki ya bener. Mergo apa? Jenenge wong rumah tangga. Iku yen duweni anak, iki bakal ngukuhake wong omah-omah. Kok iso iku piye? Contoh, Ya. kaya dulurku lanang Mas Samin. Dalah garwane Mbak Lilia. Mbak Lilia duwe anak Aska. Ya. Ngene iki wis kokoh omah-omahe. Kok iso disebut kokoh? Mergo gambarane anak kuwi padha karo oyote wong omah-omah. Sik anak iku Padha karo oyote wong omah-omah. Mulane nek Mbak Yu njaluk anak, iki ana benere. Rungokke. mergo anak kuwi oyote. Oyote wong rumah tangga. Lah wong lanang wong wedok. Wong lanang ki padha karo uwit, wong wedok padha karo godhong. Oyote kuat, wite bakale gedhe, godhonge bakale ngrembaka. Ngono lho. Ora bakal kena angin banter lah, ora bakal rubuh Mergo wis ana anake. anak sebagai Oyot nek wis ana oyote ora bakal pegatan. iya ya Mas. Kandhane Kakang Yu. Ya. Ben kowe bandang digawekno anak. Pendang duwe anak. Oh, berarti kabeh wong angger duwe anak iki ora bakal pegatan mergo anak padha karo oyote rumah tangga. Iya. Kowe wis duwe anak apa urung karo bojomu sing dhisik? Aku tak njlentrehno ben genah ngono lho. Mergo kata-kata iki mang rak wis ngandakno. Wong omah-omah ibarate wit-witan. Nah, Wit-witan wong lanang ki wite, wong wedok kuwi godhonge. Ben kuat kudu duwe anak sebagai oyot nek wis duwe oyot ora bakal pegatan. kowe duwe anak ta urung karo bojomu? Iya. Sing sapa? Sing wingi Sing digondol wong. sing digondol kancamu iku. Wis Wes. anak urung. Loro. Lah. Lah kok digondol kok pegatan? Oyote kurang akeh. Oh iya ya te kurang akeh jane. Aku tak balik ae aku. Ora iso lah kowe iki ngandakno dhewe supaya aku karo bojoku ora pisahan, ora pegatan. Lah iya, Mbok kon ndang duwe anak. Mergo anak mbok ibaratno oyote wong rumah tangga. Lah iya. Wong lanang wite, wong wedok godhonge. Tak balekno ning sampean. Sampean nalika dhisik bojo sing kawuri. Wingi, iki duwe anak ta urung? Duwe. Lah kok pegatan? sing kebangetan godhonge Sebabe dipangan uler. Oh, malah wedhus. ketoke kok apa lagi? Berarti dipangan Pangan wedhus. nek ngono ora anak tok sing sebagai oyot. Lah apa? Wedhuse kudu
kudu mbok pateni, mbok belah. Mbok kekah. Wong kok ana-ana ae. Lah, Ngene go, ora usah tukaran yo. Lah aku lho Ngene. ya pengen tenan kok. Pengen ndang duwe anak. Iya. Kang, do luru jamu. Jamu apa? Mara nang mae petinggi gawah iki ndeke duwe jamu sotang tang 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 tang. Mas Di, Iya. wong ora ngono lha iku nek ndek dhuwit aku wis tak kon priksa, tak kon barandengah. Dhuwit ora duwe kok. Ambi aku, Ambil kowe lah dak nganggo biaya. tak bayari aku. Engko nek wis ngombe jamu, Tang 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 tang. Ya iso tong. iya nek iso tong-tong-tong. Lah nek iso blulululu. Ya kowe kuwi sing ora iso ora iso tong ya ngono kuwi ora Aku iso. iku kepengin sing iso ana nyatane ngono lho. Lah iya ayo. Ngono? Heeh. Tenan? Pamit karo Mbak Wis, Yu. kowe ning omah. Sayang-sayangan dulu ah. Aku ben roh. Terus kowe nek ana nek wong ame ambung-ambungan tek ngingetno iku. Ayo Mbak Yudan kampung-kampungan nek diingetke yo. Ya. Ngene. Lho ndase malah ilang. Iki apa? Lah kok tutupi? Wis gerangane kok rene. Mlebu kandang. Lho, pas apa kok? Lah timbang dipangan wedhus kaya bojone mogon. Iki ngopo ning dhuwure? Apa delok apa? Apa delok lehmu mesra-mesranan. Wis go ayo, budal. Ya jak neko-neko lho. Ora, wis aku tak golek. Percaya Karo aku. golek-golek gawean. Wis ah. Aku mau pamit kok. Wis tadi nara boto ki aku kuwatir ora jegur kali malah. Ya, Ini syukur. jene kene. Ayo. Tak omongi Mbak Yu. Mbak omongi apa? Kakang ki mancen watak pribadine ngono yo. Iya. Aku sing jalukno ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ngono kok ya ya. Ora arep ana-ana jento lho. Ya. Ora ana-ana tak mati. Aku iku jane wis judeg mikir bojoku sitok iku. Ora ngono. Apa? Aku keri nang anu omahmu mau. Niku kowe ya duwe cubriya apa piye ngono, Kang? Yo belas iku ah. Lha wong samu barang angger wong lanang mara omah iki malah tak kongkon. Kongkon apa? Aku njajali bojoku. Iya. Meteng iso meteng ta ora? Niku ya kleru, Kang. Lah kok kleru? Wong jenenge garwa kuwi jarene sigaraning jiwa. Iku ra nek wonge apik bentuke wis ora karo-karuan kok. Saiki karepku rak terus tanggo pancatan. Nek ana wong lanang mlebu rono, mara ning omahe bojoku. Lah tak tunggu pancatan. Lah kowe mlebokno wong lanang, aku dak terus golek wedokan aku ngono. Carane Wong sekarang. Apa mereka sepi kaya mateni. Mereka siap. Ora mung kowe sing pateni. Bajut Bojomu uga tak pateni. garwaku Heeh. pekaring situ. Iya, aku sing mateni. Iki rupamu ala kelakuanmu sansaya tambah ala. Elek piye rupane kaya Rono Karno. Guru Sando, Dawuh. tindake. Wedel watuhe. Pateni lho. Sapunang jawa baine pateni. Guru Sando. Kok kowe malah nangis to? Kok malah nangis iki?
ngene iku aneh ning nyata. Aneh ning nyata. Mboten duwe ndas. Ora disirah. Nggih. Lho nek kok iso nangis, mangkel kok. Sing mangkel ki ya kowe. Lho saged. Wento iku. Napa? Lah nyeklik wale. Lho. Karepmu iki piye? Aku mau utusan karo kowe apa? Paling kedah mateni si ponang bayi. Lah iya. Lah kok malah jupuk? Kula niku sakake kok Kanjeng Pangeran. Bayi niki durung ngerti dosa. Senajan kunang jabang bayi kuwi ora duweni dosa, nanging mengkone iki bakal dadi ratu. Panjangkamu ora bakal kasumbatan. Wah, nggih hari. Aku kok ora bakal dadi ratu. Kula nek sudah dipate. Ha iya. Mateni wong Sing ngene wae. Kunang jabang bayi iki paten. mboten. Iya. Siji ding. Lho. Kok siji ding iki? Lah bayine loro kok. Lho. Wah, ngoten lho. Kula kos ini. Yo. Wes ana. Tahu? Tinggal. Monggo, Pak, ini Mon. Ya. Sita wis tak bereki watu karek Sita. Wis bodor. Wis tak dor. Lah aku urung ngedor. Lah dalah. Ngoten niku. Iya, iya. Dore keri. Sek. Dore kari. Taurus iki. Urus urusan. Taurus. Sinale ngelek. Hei, kowe mangga watu apa? Iki. Gabes. Wakin teng. Lah iya. Lah kok watu tenan? Lho, lah dikandani dalange jare kok nek wong loro iku ape mateni bayi kepruk karo watu. Nek yo ora iki watune, kudune watune ya watu etok-etokan. Ora kok watu tenan, ora umum iki ta. Mateni wong. Jare kan ngeprok watu kok kan. Yo aja ngaprok. Yo to. Dikon sutradarane kok ngaprok kanggo watu. Nek iki ketoprak. Nek anak buahmu keprok karo watu, mati siji-siji. Ora masalah. Lho. Coba centane. Lho nggih. Nek malah apik. Lah kok piye? Upama aku mati, aku aman. Amane Bebas saka halangan. kok bebas walangane piye? Ora mbayar utang. Oh. Syukur kowe. Akeh, akeh. Salah meneh aku. Salah meneh iki ya. Beto. Kok salah? Goblok. Trok. Hei, iku piye mudeng ora? Kowe wis suwe-suwe tak pecat. Betone ora mudengan betone. Mangkel ae. Lagi apa pengusaha keliran kok piye? Menengae. Piye? Ketua Pak Abid dipecat. Lah tiba Biasane ku ya ketua mecat anak buah. Lah iya, Iki beda meneh. maksude. Ketuane dipecat. Oh. Ora bener ya? Ketuane mbok pecat. Iya. Arep tak ganti. Mbok ganti sapa? Hei, Lho gendul. Kowe pantes dadi ketua ketoprak. Piye? Pecat. Sing mbok pecat Kene ketua. terus dadi ketuane. Kowe. Oke. So. Has. Sek. Jebulane kok kowe kok ringah-ringah utekem. Hei, ringah ki apa? Menengo. Kok iso ringah-ringah? Lho, utek kok ringah-ringah? Jare kepenak dilakoni bareng, rekoso dilakoni bareng. Lah iya. Lho, aku dipecat kok kowe terus dadekno ketua kok terus oke. Maksudnya piye? Lah nek ketua liyane ketoprak iki aku yo mau wong iki warise ra umum. Dak ketua iki dak kondang. Bos. Ya, terus aku ape bukan melu toprake sapa? Melok BK dak iso. Lho, lah kok mbok elokno kono apa? Sik. Kok dilokno kono ki apa? Lah kok pokoknya melu BKI maksudnya piye? Ben kepethuk tigasane. Apik. Emah. Wis Bos. emah ora butuh melu BK. Lah melok terang. Aku entuk ijol apike ra karuan. Ya ngedukno ketoprak pancur kowe. Iya, peneng Ya. kono pancur. Kowe Pancur. gawe ketoprak pancuran. Iya, Pancuran. Wahyu Manggala P. Apa kowe? Wahyu Manggala pancur.
Nah, ya elek ah. Lah apa? Elek. Wahyu Manggala unit 2. Wah, duduk meneh. Wahyu Manggala Yupi. Piye? Piye? Lah percuma niki ketua kok dipecat. Kowe nentuk panjer nek laris kowe. Aku kei. Nah, cocok bener. Wes ora. Ben rukun. Engko nek kowe kelarisen aku gak payu, kowe takon mecatne aku ketua runune. Dadi wasene iki kudu padha rukun. Nek kadang tok panjer, kene yo kei. Kei nek perlu panjerem bakalno kekno. Kene. Rukun agawe Santoso, cerah agawe bubrek. Ngono lho. Piye kowe? Ketua lho, Cong. Ketua lho, Cong. Pak Ketua, Dalem, Dik. aku nak jadi anak buahmu. Iya. Kowe anak buahku. Panjer Barbodo Wis full pitung sasi. sasi. Tenan 8 sasi karek kurang sithik. Kari sithik. Tenan piye? Mulai Maret pertengahan, April kebek, Mei Juni kebek. Kowe milih sing sasi apa? Masa siapa aku? April. Februari ya? Februari cek kosong. Kosong. Pertengahan. April. Kowe Mei. Mei. Panjer cupuki. Kenal iya. Yes. Pengen. Ketua. Apa ketua? Piye, Dik? Pengen. Mosok. Jiko panjer April kene Mei. matur nuwun. Ya. Sip. Oke. Ini ya cocok ini lho ketua. Sarene kowe gelem njupuk panjer April karo Mei. Wong iko ndek ben dadi ketua mbok pecat. Saurunge aku mbok pecat, kowe tak pecat. Pecat. Loh, aku sudah jadi ketuaku ya aku mau pecat. Lah engko nek aku mbok dadi ketua terus mbok pecat kowe kaya iku. Jadi aku mau pecat. Tak pecat sih. Aku dhewe ae. Ora melu aku lah. Ora melu aku. Aku dhewe ae. Kowe Aku dhewe. Iku ben melu mogol lah. kowe dadi anak buahku, Pengurus ah. pengurus. Pengurus. Kowe mang yo melok mecat ketua iku. Nah, pengurus penggaweane. Penggaweane Ngurusi ledek. weh. Sing elek disingkirake. Singkirno, Sing ayu diurusi. diurusi. Oh, ya wis dipilahin neh. Pilih Sing tuwa singkirake. singkirno, Sing nom diurusi. urusine. Dipilih neh ora? Gak. Gak wis. Nek ngono kelakuanem mulai elek, tak pecat. Pecat. Ketua iki apike jangan mencati kancane. Ketua lu. Apa kowe aku ketua? Hei, terus. Pecat. Kowe dipecat. Sido. Sido. Loh, lah ketua ora duwe anak buah. Ora masalah. Orang anak buah malah penak izin. Arep piye pranyar sapa? Karo keluarga aku ah. Gitu. Sarene Kalau keluargamu gedut-gedut, ora masalah tak genti Wahyu Manggala ndut. coba wayu Manggala ndut. Oh, tro. Wis. Gede. Apa-apa, wis ketoprak karo keluargam. Sarene aku ketua gak duwe anak buah. Aku tak pecat dhewe. Wes ayo do melok rene. Ketuprake digenti aja Wahyu Manggala. Dikati apa? Wahyu pecatan budaya. Ndut. Lah kok melu aku neh. Lah aku dipecat. Lah terus, Lah kowe ketuane. ketuane aja. Ya, balik kowe. Lah iki pecah-pecahkan kok Ini dhewe. pecat kabeh. Terus piye? Piye? Itu jiko panjer April apa ora? Wes ketuane kowe lah. Jiko panjer April entuk apa ora? Lah wong Mas Amin ape panjer aku ora oleh kok. Lho, kok kene? Lah ketoprak paling gampang ki aku kok. Lho, kok Ketoprak telepon tok teko. Mosok. Takon ono iki lho. Pantes. Ning gone Jepara telepon tok ubeng-ubengan ra ninggon. Oh, ya. Trae ketoprak. Tak ayo ketua ne. Panggonane ngendi ora roh. Ya wis, aku sing salah. Ngene lho. Aku njaluk ngapura. Iki digawa Nah, diganti. Nanti Ojo aku iki ya. rada cilik. Neng ngeprok iku barang. Ya, dhewe. Kene sak mateni bayi ya. Yes, ngono ya. Mudeng ora kok jayu-jayu.
Ujang. Wadah sutradara apa Wah, semuanya kecampur aku. Ayo, Tro. Ya. Aku terus. Ya. Memang wis ngedor. Wis iki gak kena tapi maduar ngono. Lah dore ganteng. Wis kayak gini. Ana piye dikepruk watu entenge ngene kok mati. Ngene kok njaluk dipecat. Iki waktu sembak-sembakan. Iya iya. Iki aku Kon melu langen Wandawa. Iya kan wis mati terus nimbal rono ra ndak duit nah. apa sing mati? Lagi. Lho kok kancaku to. Lho kowe ku klenger ta ora? Klenger. Lah kok omongan? Lah mbok takoki ae. Oh iya lah goblok aku. Anake dadi gawe. Kok mlayu? Kok. Iki watune ora sutane. Oh iya. Apot. Watune gede. Watu yo ndinge ngene kok. Oh, Ngono niku. Lah iki rusak jenenge. Bayine ilang. Wis ciloko. Terus Ciloko. nggih. Onang jabang bayi hilang. Besok yen dewasa. Bakal ngucik-ngucik nggonku dadi ratu. Kabeh mau ki kowe iku dalane. Nek onang jabang bayi, mbok pateni watuke. Iki ora bal ora kadaden Mon, sore iki. perkara niku digamburi. Kang Baku panjenengan saged jebul ratu wonten ing Mesir sorangan. Mergo dampar Maisun dan Komblang. Komblang. Oh. Yo. Saiki kowe dadi pansen. Dina iki aku bakal jumeneng ratu ana ing kraton Mesir sorangan. Nggih. Kanthi dijuluk Prabu Anom Ponco Suryo. Kabeh mau Janjine lho, janjine. lalaban aku ora bakal lali. Janjine lho. Dina iki kowe tak angkat dadi patih. Wah, pantih Guna Santo. Alah. Eprek Guna Santo kowe elek. elek. Ganti Panjenengan Prabu Ponco Ponco Suryo. Suryo kula nggih ganti jeneng. ganti jeneng Sapa? Patih Ponco Sono. Ponco Sono. Ponco ki apa? Ponco iku 5 Sono. asu. Dadi Sri Ponco asu. iki wong. Gini, Aman. Saniki ora galak Ren yo. Rening aku dadi ratu kowe dadi patih. Nggih. Nglungkuhi dampar Maisun dan Sorangan.